Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min ahwali ahli dhalal wa nusalli wa nusallim wa nubarik wa nu'addim ala habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina sayyidina wa maulana Muhammadin asliyil jamal wa manba'il kamal wa mustauda'il jalal wa ala alihi wa sahbihi bil huduwi wal asal amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para kiai, para alim, wabil khusus Sohibul Mahad Kiai Ahmad Mu'arrif ingkang estu kaula takzimi, para pejabat ingkang berkenan rawuh ingkang kaula hormati, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ngapunten kula kathah nolak salaman mboten merga napa, merga tangan kula bar kecelakaan. Terus tangan kula niki dereng normal. Enten malih mboten sing teko, ayo salaman kene. Tanggal 17 Februari saya pulang umroh, tanggal 18 saya istirahat di pondok. 18 malam saya tidur bangun gara-gara mimpi. Kula ngimpi nopo? Saya mimpi jatuh. Begitu bangun jam 1 malam saya bilang sama istri saya, "Beb, saya mimpi jatuh." Istri saya tanya, "Jatuh dari mana?" Iki arep salaman meneh apa arep nyuguh wedang iki? Niki kosong sing diombe napane niki nggih? Oh aku aneh. Pun mboten usah kan. Kula tak takon, wadegan niku tipis napa kandel? Lah kandel ngoten niki degan napa kambul? Niki lak tak ombe kula mulih mesti silit kula kerminen niki. Begitu saya cerita sama istri saya mimpi jatuh. Istri saya tanya, "Jatuh dari mana, Bah?" Saya jawab, "Saya nggak tahu. Yang jelas saya mimpi jatuh. Nggak tahu jatuh dari panggung, atau dari pohon, atau naik motor saya jatuh, atau pas naik istri saya jatuh, saya nggak tahu. Yang jelas saya mimpi jatuh." Dan ternyata Bapak Ibu, mimpi saya benar jadi kenyataan. Tanggal 19 pagi saya mau olahraga, saya naik motor. Kebetulan saya itu pembina klub-klub motor yang ada di Indonesia. Ada motor King pembina, motor Vespa pembina, motor Harley Davidson kayak saya pembina. Sudah lama nggak naik motor besar, saya naik motor besar. Baru 5 menit keluar dari pondok, beneran saya jatuh. Begitu saya jatuh, saya lihat seluruh tubuh nggak ada satupun yang terluka. Aku batin, wow, sakti. Akhirnya begitu saya buka kaos tangannya, ternyata 3 jari saya itu keriting. Begitu saya pulang, saya bilang sama istri, "Yuk kita ke rumah sakit."
Ada apa bah? Saya jatuh. Kok bisa? Saya jawab, wayai. Apa-apa itu lak wis wayai mesti kelakon. Ngopo ibu-ibu meteng wayai? Akhirnya saya ke rumah sakit, di ronsen sama dokter. Ternyata patah 3 jari di 4 lokasi. 4 lokasi di 3 jari ini. Maka masih belum berdiri tegak nih. Dokternya takon kali kula, Gus, kok yang patah 3 jari? Ya, kenapa Gus? Ya, karena kalau 2 jari atau 1 jari dikira pendukung calon presiden. Saya tanya sama dokter, tindakan apa yang harus diambil? Dioperasi. Berapa jam? 2 jam. Saya dioperasi jam berapa? Jam 4. Sekarang Gus Miftah puasa. Selesai operasi jam berapa? Jam 6 sore. Kok suara sonnya berubah? Tukang son ki lak wis bener aja diotak-atik. Wis nguyuh ra cengok. Saya jam 6 sore selesai operasi. Saya bilang sama dokter, Dok, nanti malam saya itu ada pengajian di Ponorogo, kampanye pemilu damai 2019. Bisa enggak setelah selesai operasi saya langsung dibawa ke Ponorogo naik ambulan? Pikirku loh, kan keren pengajian numpak ambulan, kan rong tau ono. Iki kan ngaji foto-foto aja. Orang nompo doang. Napa bedane wong biyen kali wong sakniki? Wong biyen niku balung otot kawat, balung besi. Kalau orang sekarang beda le. Gigi kawat untuk selfie. Dokternya bilang, ya nggak bisa Gus, istirahat. Ini butuh waktu minimal seminggu. Gus Miftah istirahat di rumah sakit. Saya jawab nggak bisa. Jangan hanya gara-gara kecelakaan saya berhenti berangkat pengajian. Pokoknya saya harus dibawa ke Ponorogo. Dokternya bilang, oh kiai ngeyelan. Akhirnya saya minta diberangkatkan. Ya saya janji Gus, nanti kita berangkat. Jam 8 malam saya bangun, saya pikir saya sudah berada di Ponorogo. Ternyata saya masih di rumah sakit. Artinya apa? Saya tertipu. Dokternya tak celuk, dokter Rene, napa Gus? Dancuk sampean kita. Kalau mau berangkat ngaji kok malah diapusi. Sehari kemudian besoknya saya bilang sama dokter, silahkan infusnya dicabut atau saya cabut sendiri. Gus Miftah mau kemana? Saya mau ke Kendal, pengajian Harlah NU dan Haul Gus Dur. Saya harus berangkat karena ini pesannya ngaji sudah setahun yang lalu. Saya harus berangkat. Dokternya akhirnya ngalah, dicabut, saya berangkat. Sampai lokasi pengajian ribuan orang dikasih tahu, Gus Miftah tangannya baru operasi, tolong jangan ada yang salaman. Ono sing ngeyel, rondo. Dikejar sama janda, tangan saya disaut, diambungi, akhirnya darah keluar lagi. Selesai pengajian istri saya tanya begini, Abah itu kan waktunya sudah habis tahu untuk pengajian, setahun penuh full, nggak pernah istirahat. Kaya niki kula niku baru pulang dari Hong Kong. Dari Hong Kong pulang cuman coblosan tok, malamnya langsung berangkat ke Mubah. Sekarang ke Oku, nanti malam ke Lampung Tengah, besok Lampung Timur, pulang lagi tanggal 26. 27 saya berangkat pengajian di Korea Selatan. Pulang tanggal 30, berangkat lagi pulang sebelum Ramadan. Sampai besok itu kontrak TV di Net TV semuanya saya tolak. Mergo sudah kebanyakan jadwal ngaji di pedesaan. Wallah kula niku luwih nyaman ngaji teng desa ngoten iki daripada teng TV. Kula ketemu jenengan pengajian ngoten iki nyenengke, lungguh nang ngarep dhewe tungkake slonjorke, subhanallah. Kula mong batin apa orang rumangsani tungkake meletek-meletek ngoten niku. Monggo dilanjut Mbah ngoten napa. Saya asam urat kita.
Saya ditanya sama istri, kalau tahu kemudian abah istirahat 1 minggu kan juga nggak ada masalah toh. Kenapa tetap harus berangkat? Bapak Ibu rahimakumullah. Kula niku kemutan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-nasu yamutuna ala ma'asu wa yub'asuna ala ma matu. Seseorang itu besok akan dimatikan oleh Allah sebagaimana kebiasaan dia hidup, dan akan dibangkitkan oleh Allah sebagaimana dia mati. Jadilah ngaji ini menjadi darah daging bagi saya, menjadi kebiasaan bagi saya. Maka bisa jadi besok ketika saya mati dalam keadaan ngaji, kan keren. Begitu saya diundang ngaji ke Oku Timur di Pondok Pesantren Darussalam, tahu-tahu Israel datang, diumumkan di masjid. Pas dino Jumat pisan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah meninggal dunia dengan tenang tukang syuting umpamanya. Saya punya kawan namanya Ainur Rafiq Lil Firdaus, yang Anda kenal dengan nama Opik Tomboati. Ibunya itu penghafal Quran 30 juz. Bahkan ibunya pernah menulis ayat Al-Quran 6.666 ayat dengan menggunakan tangannya. Suatu ketika ketemu dengan saya bertanya, Kiai, apakah kalau saya biasa membaca Al-Quran saya akan dimatikan oleh Allah dalam keadaan membaca Al-Quran? Dan ternyata benar. Saya jawab, iya, ini janji Rasulullah. Kalau Rasulullah yang berjanji saya percaya. Kalau janjinya caleg saya nggak percaya. Saya bilang. Makanya kalau kemarin sebelum tanggal 17 April pengajian seperti ini pasti rame dengan caleg. Tetapi setelah 17 April pengajian kembali ditinggal oleh para caleg. Karena kiai itu hanya dianggap seperti dong salam, seperti laos. Napa niku yen ajeng masak sayur digoleki dhisik dhewe, sayure mateng diguwak dhisik dhewe. Kula saniki lak bar pemilihan ngoten iki seneng. Pengajian dalan-dalan pun sepi. Wingi saderenge coblosan naudzubillah min dalik kula mumet ndase. Liwat dalan nandur rambutan tukule gambar caleg. Nandur sawit tukule gambar lah. Sing janji Rasulullah kula percaya, annasu yamutuna ala ma'asu, akan dimatikan oleh Allah sebagaimana dia hidup. Saya punya kawan di Lamongan namanya Kiai Imam Sairozi, santri langitan, santrinya Mbah Fakih Tuban. Beliau meninggalnya ketika berangkat ngaji. Kenapa? Karena waktunya habis, dihabiskan untuk pengajian. Jadi sak wangsule kok ibu-ibu ning omah gaweane muni-muni karo bojone, hati-hati. Sesuk matimu pas muni-muni karo bojomu. Kok awakmu malaikat teko modar pas ngonek-ngonekke bojomu. Ketika seorang istri membiasakan taat dengan suami, maka matinya dalam ketaatan. Ketika wong wedok iki ngajeni wong lanang, matine ya pas ngajeni wong lanang. Mila jenengan aja nolak karo dawuhe wong lanang. Awakmu kesel bojomu njaluk, ya tetep dilayani. Lah kula kesel banget Gus, jawaban kula kesel ya Pak. Lah terus pripun? Prasmanan mawon. Pripun niku mang buka dhewe tutup dhewe rampung to niku. Wong wedok ora kaya nolak. Bu, mila kok jenengan gabung muslimat, gabung fatayat, nderek pengajian sak wayah-wayah. Ya sok matine pas pengajian. Ini kita delok rupa-rupane ana rupa fatayat, ana rupa muslimat. Napa bedane muslimat kali fatayat? Yen fatayat niku ambune parfum, muslimat niku ambune balsem. Ngoten niku lho pokoke. Iyalah, mungkin iki ya muslimat lah, tungkake meletek-meletek niki lah muslimat. Niku motivasi saya yang pertama. Kenapa saya sakit tetap gak pernah berhenti ngaji? Tetap saja berangkat. Kula wingi mangkat teng Hongkong niku loro, tetep mawon mangkat ngaji teng Hongkong. Alhamdulillah. Ada salah satu isi ceramah pengajian di Hongkong niku sakniki nembe viral. Gara-gara kula ngomong harga lonte lebih mahal daripada suara rakyat. Lah kula jengkel.
Masa ana calon anggota DPR kecekel KPK arep ngamplopi rakyat 20.000 kon milih dadi anggota DPR RI. Lah kula ngomong, binaan kula pengajian teng lokalisasi Sarkem, WTS yang paling murah niku regane 200.000 sak jam. Lonte sak jam 200.000. Suara rakyat 5 tahun 20.000. Berarti luwih larang lonte. Mila ngomong, kula ngomong, hidup lonte aku yang ngono. Kok kebangetan men suara rakyat regane 20.000 niku lak ora ajar. Sakniki alhamdulillah kabeh mun rambungan muga-muga tetep ayem nggih. Niki sing susah KPU niku nembe susah. KPU niku selalu salah di mata yang kalah. Jadi KPU niku ra ono benere di mata yang salah. Nah kula ngomong kok mbok ya wis sing menang ra usah ngenyek sing kalah. Nggih napa mboten? Tur sing kalah ra usah gawe-gawe ngomong dicurangi. Lah ora percaya karo kuwi kon yo hitungen dhewe mubeng sak Indonesia. Modar cocotmu kowe aku. Dadak ribut. Ora sujud syukur isin meneh. Ngoten niku apa? kaya sang gigi mangsa. Kila kula benjang Mulih kang mriki saderenge mangkat teng Korea kula ajeng beleh sapi loro. Ajeng syukuran. Padahal kula ora nyalon napa-napa. Ajeng kula tulisi kemenangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kula ngoten niku. Napa motivasi saya yang kedua? Satu mergo niki wau. Saya pengen dimatikan oleh Allah sebagaimana kebiasaan saya hidup. Dadilah tukang syuting, kowe niki niate ngibadah. Sok mau mati pengajian ya matimu ngibadah. Tapi lah mau niate golek duit ya matimu mung kesetrum, delok wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki yang pertama. Yang kedua napa motivasinya? Yang kedua motivasinya adalah Bapak Ibu rahimakumullah. Saya teringat apa yang disampaikan oleh almarhum Gus Dur, Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Gus Dur niki tiyang makrifat. Salah satu makrifat ini memprediksi kapan Kiai Said jadi ketua umum PBNU. Gus Dur jogging, mampir daleme Kiai Said, Gus Dur ngendikan, rampung istirahat, ngunjuk kopi, Gus Dur dawuh, Pak Said, kowe sesuk dadi ketua umum PBNU umur 56 tahun. Dan ternyata benar. Umur 51 tahun nyalonke kalah kali Pak Hasyim Muzadi. Begitu umur 56 tahun muktamar NU di Makassar, Kiai Said jadi ketua umum PBNU. Apa bahasa lain yang pernah disampaikan oleh Gus Dur? Mila kula ngefan kali Gus Dur gara-gara niki. Wong teng donya niku sing mripate peteng atine padang niku mung ana loro. Siji Gus Dur, nomor 2 si buta dari gua hantu. Jenengan ngerti sing digendong si buta dari gua hantu niku sinten? Lah niki wong ini. Oh, kayak Gus Dur pernah mengatakan apa? Akan datang satu masa di mana orang tidak pernah nyantri tapi akan dipanggil kiai. Akan datang satu saat di mana orang tidak pernah mondok tapi dipanggil ustadz. Dan ini hari ini terjadi di Indonesia. Perilakunya aneh-aneh. Orang duwe ilmu tapi ngustad. Orang duwe ilmu ngerti-ngerti diceluk kiai. Mila kalau wingi kula syuting YouTubean terakhir kali Deddy Corbuzier kula ngomong, kowe iki ndang mlebu Islam. Deddy Corbuzier niku lak nembe belajar banyak tentang Islam kepada saya. Kowe iki ndang mlebu Islam. Lah ngopo Gus? Enak, artis ki opo enak. Lah kowe dadi wong Islam ora payu ngartis, ngustad. Kan sekarang tren Pak di Indonesia, ora artise ora payu ngustad, dadi pelawak ora payu ngustad. Dan payu di masyarakat. Ora kok masalah niki apik napa mboten, gobloke sing ngundang. Mergo ana labele artis. Saya kasih contoh.
Betapa kemudian di Indonesia itu begitu gampang diceluk ustadz atau ustadzah. Pertanyaan kula, sejak kapan Neno Warisman niku dadi ustadzah? Sejak kapan? Ternyata yang menetapkan Neno Warisman sebagai ustadzah adalah Presidium 212. Lah kaya kula niku diceluk kiai, sing nyeluk niku masyarakat. Kula niku diceluk go, sing nyeluk masyarakat. Nyuwun sewu, sekarang nyuntuk ana kiai, ustadz, yang mengustadkan adalah TV. Niki kata saniki. Kalau yang mengustadkan TV, yang jadi tolak ukurnya itu bukan ilmu atau kealimannya, tapi nopo? Tetapi menguntungkan nggak bagi industri TV. Maka muncullah Ustadzah Neno Warisman. Maka ngawur. Orang ngerti ilmune wani berfatwa. Ilmune orang no tapi wani ceramah. Ya Allah, menangkanlah calon kami. Karena bila calon kami kalah, saya khawatir tidak ada yang menyembahmu ya Allah. Doa perang Badar digunakan doa untuk pilpres. Niki sing jenenge Jaka Sembung bawa golok, nggak nyambung blok. Aku saya kita tahu. Lah kira-kira, Neno, calonmu kalah. Pertanyaanku, kue jek nyembah Gusti Allah apa Prabowo sing mau sembah saiki aku. Lah wong donga kok goblok men. Lah kula ngomong sapa wae sing dadi presiden awake dhewe tetep nyembah Gusti Allah. Nggih napa mboten? Sinten mawon sing dadi presiden awake dhewe tetep Ahlus Sunnah wal Jamaah. Aku ora urusan. Donga kok ngawur. Akhirnya kula wingi numpak pesawat ketemu wong wayu pramugari, aku ndonga terinspirasi dari doanya Neno Warisman. Ya Allah, jadikanlah pramugari ini istri saya ya Allah. Kenapa? Karena kalau dia tidak saya nikahi, saya khawatir tidak ada yang menikahinya ya Allah. Masuk cangkemmu. Gigi mangsa meneh niku kontroversine dereng rampung, wingi malah takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah iki wong petuk meneh urung poso kok wis bodo iki lho. Lah iki gitu. Sareng niku poso dhisik nembe bodo. Wong iki urung poso kok wis bodo. Kaya wong kentir ta suwe-suwe. Niki lho, sing diomongke Gus Dur itu betul-betul menjadi kenyataan. Malih ana ustadz yang menyatakan keluar dari NU. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Isra ayat 176. Kaget kula. Sak ngerti kula Al-Isra niku ayate 111. Kok sing diwaca ayat 176? Pertanyaan kula niku ayat dari mana? Ternyata ayat hasil amandemen 212. Lawang ayatnya mong 111 sing diwaca ayat 176. Saya menyatakan keluar dari NU. Minggato. Lawang kuwi rong tau mlebu kok metu. Logika sederhanane kudune mlebu dhisik nembe metu. Wong urung tau mlebu kok metu. Niku jenenge ejakulasi dini. Dan penampakan seperti ini hari ini ditontonkan di Indonesia. Maka saya sampaikan, banyak orang Indonesia hari ini yang semangat Islamnya tinggi tetapi tidak didukung dengan ilmu yang mumpuni. Malih hasil Bahsul Masail Nahdlatul Ulama di Banjar, Jawa Barat menetapkan dan memutuskan bahasa kafir di dalam berkonstitusi dan bernegara diganti dengan istilah non-muslim. Banyak yang pro dan kontra. Saya termasuk yang pro. Yang kontra mengatakan apa? NU kuwanen ngubah bahasa Al-Quran kafir dadi non-muslim. Padahal kula ngomong niki mun bar pilpres kula wani ngomong, begitu kafir diganti non muslim niku sing diuntungke Pak Prabowo. Jenengan luwih nyaman pundi saya tanya?
Prabowo anake wong kafir apa Prabowo anake wong non muslim? Mesti luwih nyaman Prabowo anake wong non muslim, bukan Prabowo anake wong kafir. Diprotes. Yang protes siapa? Wong-wong sing radong. Ada ustadz namanya Tengku Zulkarnain. Orang NO itu nggak paham. Kafir itu dari bahasa kafaro yukafiru kufron. Kula cara santri harus salam diguyu meneh. Lah kafaro yukafiru kufron iku ala wazni napa? Kalau ala wazni fa'ala yaf'ulu fa'lan fahuwa fa'ilun, kudune kafaro yakfuru kufron fahuwa kafirun. Kalau menggunakan wazni fa'ala yufa'ilu taf'ilan, seharusnya kafaro yukafiru takfiron. Lah mergo ora tau ngaji kok akhirnya ya nyuwun sewu. Kana yakunu konangan. Konangan apa nih goblok soalnya apa? Soalnya ngajine mboten teng Darussalam, ngajine mboten teng pondok, tapi ngajine namung tabayatu YouTuber. Akhirnya uteknya ada yang mudu modot pisan. Ini dipertontonkan di Indonesia. Bahasa kafir jadi non muslim itu tidak hanya berlaku di Indonesia, di Arab Saudi itu negara Islam seperti itu. Sudah tidak ada lagi kalimat kafir. Maka kalau Anda masuk ke daerah haram Bidayatul Haram itu akan ada tulisan lil muslimina faqat, hanya untuk orang Islam. Sementara untuk orang non Islam tidak dikatakan sebagai lil kafirin, tetapi napa li ghairil muslimin. Dan ini terjadi di negara-negara Timur Tengah. Kenapa di Indonesia dipermasalahkan? Soalnya radong niku wau. Ono meneh ustadz yang mengatakan kafir sama kufar itu beda. Kalau kafir itu orang yang hatinya tertutup dari kebenaran Allah dan Rasulnya. Sementara kalau kufar adalah orang yang memusuhi Islam. Kuwi yo goblok meneh. Kafir karo kufar kira ono bedane. Bedane mung jamak karo mufrad. Ini yang saya maksud. Semangat Islamnya tinggi tetapi tidak didukung dengan ilmu yang mumpuni. Istilahnya apa? NKTA, nafsune kuda tenagane ayam. Saya ngaji disuruh jihad di Surabaya. Saya menyampaikan makalah hubbul waton minal iman. Begitu rampung kula diparani tiang nyeluk kula, "Ustad," kula kaget. Saumur-umur rong tahu ana wong nyeluk kula ustad nih. Biasanya saya nyeluk ustadz niku al kacong, aliran katok congklang. Tak delok jenggotnya mung telu, FJR front jenggot Rasul. Pokoknya RCTI lah, rombongan celana tinggi Indonesia. Menawi ibu-ibu mriki ketok KMT, kelompok badok terus umpamane. Takon kali kula ngoten iki. Ustadz saya mau tanya, apa Mas? Tadi Anda menyampaikan hubbul waton minal iman. Pertanyaan saya, hubbul waton minal iman itu hadis riwayat siapa? Aku lo yang ngekek meneh tapi. Kulo langsung ngelus dodo. Dodone bojo kulo. Ya Allah. goblok. Sejak kapan hubbul waton minal iman dibilangkan sesuatu? Mergo sing takon goblok kula jawab, ini hadis riwayat Muslim. Akhirnya dia takon meneh, kok bisa? Ya bisa. Alasannya emangnya ada hadis riwayat non muslim ora ono aku. Ini loh. Makanya kan saya sampaikan Betapa pentingnya pendidikan di pondok pesantren dengan sanad keilmuan yang jelas. Lagi saya dicurhati sama salah satu artis binaan saya, Via Valen. Via Valen takon kali kula ngeten, "Abah, apa nduk? Saya kemarin nyanyi lagu Din As-Salam di panggung dangdutan. Saya didemo oleh beberapa orang dengan mengatakan apa? Via Valen melecehkan dan menistakan sholawat. Sholawat kok dinyanyikan di panggung dangdutan." Akhirnya Via Valen tanya sama saya, pertanyaan saya, "Bah, apakah benar Din As-Salam itu lagu sholawat?" Kula jawab, salah. Din As-Salam itu qasidah Arab tapi bukan sholawat.
Lah ngertine wong sing ora paham niku nyuwun sewu saben-saben sing Arab niku dianggap sholawat. Din itu artinya agama assalam itu selamat damai. Niku mboten sholawat, dinyanyikke teng pundi mawon angsal ning dangdutan oleh, jatilan jaranan oleh. Bahkan ibu-ibu karo ngising nyanyi din assalam oleh. Daripada awakmu mikir macam-macam nunggu ning toilet kalau nyanyi ku ora apa-apa. Apa nyanyi? Oleh wong iki mbok selawat ilahadil mata fi masa niku mboten selawat padha karo atunatu fuli magadir apa selawat mboten niku kowe goblok kok aku. Lak solawat dinggo dangdutan pakaiane seksi ya ora pantes. Senajan kula tau nglakoni niku teng kafe. Mergo bocah-bocah kafe do mabuk, supaya ninggalke alkohol kula ajak solawat. Niku sing diprotes kali tiang-tiang niku. Ini pengajian yang memalukan. Solawat dengan pakaian seksi di kafe. Nah, jawaban kula sederhana, lebih memalukan mana? Ketika Anda melihat situasi seperti itu, Anda diam. Arepe ngopo kowe? Kula nggih ngoten. Jadi awakmu lak belajar tenanan nih, ben iso mbedake ndi selawat ndi dudu. Kula ngajak umroh tiang, mlebu kamar di hotel Dalla Taibah di Madinah. Begitu nyetel TV ngomong Arab, langsung diangkat tangannya, amin, amin, amin. Ngertine napa? Saben sing Arab niku donga. Mbasan kula delok ternyata napa? Berita pemerkosaan. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, disinilah pentingnya belajar ilmu dari sumber yang benar. Disinilah kemudian peran pentingnya pondok pesantren. Karena saya meyakini di mana ada pondok pesantren, insya Allah sanad dan nasab keilmuannya itu bisa dipertanggungjawabkan. Soalnya apa? Santri niku biasanya wani gawe pondok atas petunjuk kiai. Bahkan menawi Mbah Maksum Lasem nyuwun sewu niku gawe pondok pesantren. Mbah Maksum Lasem niku mergo mimpi didhawuhi kalih Kanjeng Nabi. Dan pola-pola seperti itu terjaga insya Allah dalam Jam'iyah Nahdlatul Ulama yang berakidahkan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kula takoni wartawan, Gus Miftah itu ngaji di dunia malam sanatnya dari mana? Saya jawab, sanatnya dari Kiai Hamim Jazuli. Gusmi itu santrinya siapa? Mbah Hamid Pasuruan. Gusmi itu santrinya siapa? Mbah Dalhar Watu Congol. Mbah Dalhar itu santrinya siapa? Salah satu gurunya Mbah Dalhar niku sinten? Nabi Khidir alaihi salam. Kok Gus Miftah tahu? Tahu. Gusmi niku tabarukan kali Mbah Dalhar, ngresiki sandale Mbah Dalhar. Satu saat ketika Mbah Dalhar di dalam kamar, sandale Mbah Dalhar niku dobel kalih. Dobel dua pasang. Mbah Dalhar menyuwun sewu, Gusmi mikir, iki sandale sopo? Kok sandale podo karo guruku? Diresiki. Dintosi nganti jam kalih dalu, nyuwun sewu, ora metu. Akhirnya meh subuh nika Gusmi ngliyep sare, tamune medal dioyak mung ketok boyoke tok. Lajeng Gusmi tanglet kalih gurune Mbah Dalhar. Mbah Yai, wau dalu tamune jenengan niku sinten? Kok sandale podo kalih panjenengan? Napa jawabe Mbah Dalhar? Mambengi tamuku kuwi Nabi Khidir alaihi salam. Dadi lak kula angsal ilmu saking Gusmi saking Mbah Dalhar saking Nabi Khidir. Ya berarti raketang titik aku duwe ilmune Nabi Khidir, Bro. Padakan. Ulun malah tinggal foto-foto, bro. Dan apa yang membedakan keilmuan itu yang Ahlus Sunnah kalian mboten Ahlus Sunnah nih? Beda. Karena kita di Ahlus Sunnah itu rata-rata mengajarkan tentang keramahan, mengajarkan Islam dengan menyenangkan. Mila kalau wingi kula berangkat ke Belanda, orang Belanda tanya, saya itu tadinya tidak mengenal Islam. Yang saya tahu dari Islam itu arogansi. Yang saya tahu dari Islam itu radikalisme. Yang saya tahu dari Islam itu kekerasan. Tapi gara-gara saya melihat 1 menit
ceramahnya Gus Miftah di dunia malam merubah mindset saya tentang Islam. Ternyata Islam itu menyenangkan. Saya jawab, pengajian saya di kafe juga menyenangkan bro. Kok begitu? Iya. Kenapa? Karena ngajinya berpahala, matanya bervitamin. Wow. Saya ngaji wayu-wayu bro. Betul nih kita tuh. Islam jorge bro. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, hari ini orang yang ilmunya pas-pasan berani berfatwa, bahkan mensiarkan Islam dengan penuh kemarahan. Ini sudah ada upaya-upaya penggerakan people power, menggerakkan orang untuk kisruh gara-gara hasil pilpres tidak sesuai dengan apa yang diinginkannya. Kalau telepon tiang Mabes Polri, itu gimana Jenderal kalau besok sampai ada gerakan people power ke Jakarta dengan menolak hasil pemilu dan lain sebagainya? Jawaban Mabes Polri tegas, siapapun yang bertindak anarkis maka akan kita lawan, kita bereskan, kita amankan. Persoalannya bukan 01, bukan 02, yang diamankan adalah undang-undang. Siapapun yang terpilih niku sing ditakdirke kalih Gusti Allah. Mila kalau begini kula teng Hongkong kula ngomong wis ora usah ribut meneh, ora usah kampret-kampretan, ora usah cebong-cebongan. Sakniki rampung pilpres wis ra ono cebong, wis ra ono kampret. Nggih napa mboten? Anane wong Indonesia. Oh sama-sama sih. Saya ditanya, kalau orang kayak Gus Miftah itu mensiarkan Islam kok menyenangkan sih? Landasannya apa? Karena banyak hadis dan riwayat soal toleransi yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya kasih contoh. Ketika Kanjeng Nabi niku tindak teng kota Madinah, teng Madinah niku lah ono tokoh besar. Namanya siapa? Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay niku tokoh besar kota Madinah dan dia memusuhi Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ketika Kanjeng Nabi masuk kota Madinah. Kenapa? Karena ketokohan Abdullah bin Ubay hilang gara-gara kehadiran Kanjeng Nabi. Bahkan dia memprovokasi orang-orang di kota Madinah. Ojo melu Muhammad. Ingat, samin kalbak yakulka, bahasanya si Abdullah bin Ubay. Gemukkanlah anjingmu, maka anjingmu akan memakanmu. Jadi Kanjeng Nabi niku dilokke asu kali Abdullah bin Ubay. Kanjeng Nabi nesu, mboten, dongake bendino. Ya Allah, moga-moga Abdullah bin Ubay niku jenengan paringi hidayah ya Allah. Apakah berhasil? Tidak. Tetapi nyuwun sewu, anaknya Abdullah bin Ubay akhirnya masuk ke dalam agama Islam dan akhirnya menjadi santrine Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Singkat cerita, Abdullah bin Ubay mati. Putrane Abdullah bin Ubay matur kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, bapak kula mati mbok jenengan layat. Napa jawabane Kanjeng Nabi? Oke, aku layat. Kanjeng Nabi ngelayati musuhi orang yang sangat membenci Rasulullah. Rasulullah datang untuk takziah. Begitu layat, anaknya matur, Kanjeng Nabi, mbok jenengan paring syafaat bapak kula to. Piye le? Bapak kula mang idoni. Didoni kali Kanjeng Nabi. Juh. Mila nyuwun sewu, saniki jenengan kok ana tiyang njaluk banyu putih kon ndongake kiai disebul. Niku nyuwun sewu ana riwayate. Kanjeng Nabi niku maringi syafaat nganggo idune. Mila zaman Khalid Basalamah ceramah teng YouTube dengan mengatakan ngombe banyu sisa kiai itu tidak ada berkahnya. Banyu didongake kiai niku ora berkah dan yang digambarkan adalah videonya Mbah Maimun Zubair. Kula langsung ngomong, saya tantang Khalid Basalamah berbicara dan debat dengan saya mengenai tabarukan. Dan alhamdulillah sampai hari ini tidak ada jawaban. Lo ngenyek kok jadinya bahasa bekas kiai sing ditampilke Mbah Maimun Zubair karena tidak ada berkahnya. Aku ya sorry bro, ngajimu kurang oke, dolanmu kurang adoh, turumu kurang bengi, kopimu kurang kental. Wis kurang kental, adem pisan. Sangit pisan. Akhirnya apa? Rampung didoni putrane matur meneh, Kanjeng Nabi, Allah, angsal mboten kula nyuwun jubahe panjenengan. Tinggi apa li? Tinggi ngafani bapak kula. Mikire anake Abdullah bin Ubay.
Lah bapake niku dikafani karo jubahe Kanjeng Nabi, ra bakal takoni karo Munkar Nakir. Padha lak sopir kula utus teng Polda, begitu mlebu Polda, wong Polda kabeh hormat. Hormat gerak, padahal mung sopirku. Mila lak jenengan sesuk le pengen ra takoni karo Munkar Nakir gampang. Ora usah njaluk jubahe Pak Kiai Muarif aja. Cukup kain kafanmu rupane ijo wae. Ora bakal kowe takoni karo Munkar Nakir soalnya dikira lontong. Aman, Bro. Jelas. Ora takoni langsung diuntal. Jubahe Kanjeng Nabi dicopot diwenehke bapake Abdullah bin Ubay. Begitu rampung anake kuwanen meneh. Kanjeng Nabi, saged mboten jenengan nyalati bapak kula. Hampir saja oleh Kanjeng Nabi disolati. Kanjeng Nabi ditegur kali Umar bin Khattab. Kanjeng Nabi, niki wong kafir lho, mosok jenengan solati? Napa jawabe Kanjeng Nabi? Umar, aku ki nabi. Lah ora ana larangan ya tak lakoni. Akhirnya sesaat sebelum Kanjeng Nabi nyolati wong kafir niki turunlah ayat di dalam surat At-Taubah ayat 89. Wala tusolli ala ahadim minhum mata abadan wala takum ala qabri. Dan janganlah sekali-kali kamu Muhammad mensolatkan, mendoakan orang yang mati salah satu di antara mereka, dan janganlah kamu berziarah di atas kuburnya. Niki asbabul wurute gara-gara Kanjeng Nabi ajeng nyolati Abdullah bin Ubay. Ning gobloke wong MTA, ayat niki didadekke dasar nolak ndongake wong mati. Kula krungu dhewe saka cangkeme Sukina teng Yogya. Ayat niki didadekke dasar nolak tahlilan. Padahal asbabul wurute niku nyuwun sewu supaya Kanjeng Nabi ora nyolati Abdullah bin Ubay mergo kafir. Akhirnya ngawur ngajine. Selamatan ndongake wong mati haram. Sing arep selamatan tuku beras ning pasar, bakule beras melu dosa. Berase dimasak tukang masake melu dosa. Berkate gawa mulih pangan anak bojone melu dosa. Berkate rantek pakake pitik-pitike melu dosa. Pitike beleh pakake Sukina, cangkeme Sukina melu dosa. Ngaji kok gampang mendosak-ndosake wong. Akhirnya gawe ada-ada sholawat oleh, sholawatan ra oleh. Tahlil oleh, tahlilan ra oleh. Yasin oleh, yasinan ra oleh. Aku ya goblok kok. Tahlil kuwi rung diwaca, Bro. Lak wis diwaca jenenge tahlilan. Sholawat kuwi durung diwaca, lak wis diwaca jenenge sholawatan. Yasin kuwi durung diwaca, lak wis diwaca jenenge yasinan. Wedang kuwi durung diombe, lak wis diombe jenenge wedangan. Lah omong gara-garaan ra oleh. Jumat oleh. Jumatan ya ora oleh, modar kowe aku ngono. Sarung oleh. Sarungan ora oleh. Copoten bid'ah iki. Ibu-ibu lak cilaka mungkin. Kotang oleh. Kotangan ora oleh. Gondang-gandul. Asbabul wurud gini ki ya lho. Makanya kiai-kiai NU banyak yang menukil riwayat ini sebagai dasar toleransi, Pak. Jangankan hanya beda pilihan presiden, niki lho wong kafir sing musuhi Kanjeng Nabi mati dilayati kok. Masa hanya gara-gara beda pilihan presiden kita bermusuhan selama-lamanya? Mila kula ngomong, pilihan presiden niku ora nyenengke kok. Ibu-ibu dandane sak jam, nyoblos ning bilik suara semenit. Ya mending nang omah karo bojomu nyopote baju semenit, nyoblose sak jam. Maka cerita ini digunakan oleh Mbah Bisri Mustafa. Mbah Bisri Mustafa niku sinten bapake Mustafa Bisri. Dadi Mbah Bisri niku jenenge mung diwolak-walik mbake Bisri Mustafa. Anake Mustafa Bisri, anake Mustafa Bisri jenenge yo Bisri Mustafa meneh. Makanya begitu menikahkan Bisri Mustafa anake Gusmus niki kakwane mumet. Saya nikahkan Bisri Mustafa bin Mustafa Bisri yang tinggal di jalan Bisri Mustafa. Ayo bareng ngomong. Oh, ini santai. Mbah Bisri ini duwe santri Islam bapak Kristen.
Akhirnya nyuwun sewu. Santrine matur, Pak Kiai bapak kula mati. Meh padha karo Abdullah bin Ubay niki, Pak. Mbok tulung Pak Kiai nyalati jenazah bapak kula. Arep di ngomong ora, engko mau dilak nesu. Kok wong Kristen, Cina Kristen. Akhirnya napa? Mbah Bisri ndugeni jenazah pas adzan duhur. Santrine diajak. Akhirnya napa? Mbah Bisri sholat di hadapan jenazah, tapi mboten sholat jenazah, tapi sholat duhur. Rampung sholat, anaknya takon, Pak Kiai, kok sholatnya beda, nggak kayak biasanya? Sholat jenazah apa pakai sujud, pakai rukuk? Napa jawabannya Mbak Bisri? Oh, beda. Soalnya jenazah ini paket khusus. Ini loh kan kayak kita dulu. Subhanallah. Wong niku lah ngerti ilmune ora gampang nesu. Ora sakniki didik-didik nesu, rumangsa ulama cekel polisi kriminalisasi nesu demo. Lah mbiyen mboten. Kula duwe kanca jenenge Cak Nun, MH Nun Najib. Zaman kula mbiyen pertama kali ngaji teng lokalisasi niku ana preman gede sing kula taklukke jenenge Gunardi Joko Lupito. Orang pertama kali sing nodong kula pistol niku namine Gunjek. Mangan kali kula. Kula niku lak biasa, mbak-mbak lokalisasi lak dalu, lak kula pas teng Yogya niku kula parani. Kok ketoke nganggur, niku kula tokoke sego. Kowe ngapa nduk kok ketoke susah? Mboten wonten tamu, Bah. Kowe ora ndek dhuwit, mboten gadah, kula tumbaske sego, kula jak mangan bareng. Dadi kula niku sering mangan kali lonte niku sering kula. Ben gratis tamu ngawur wae men gratis. Men gratis. Kaya aku kiai celutak, Bro. Gus pengen apa enggak? Ya pengen kok aku ngono. Lah terus pripun? Ya ngempet. Masa kiai ngacengan aku ya ngono ta? Ora bener. Lah kok mancing-mancing kok gratis barang. Kula ngaten iki jane kula wis berbulan-bulan mboten mulih mbak-mbake PSK niku WA kula. Abah, kapan ngaji sama kami lagi? Masa kami ditinggal? Jajal. Lonte niku kangen pengajian kok pripun? Lah luar biasa nih. Akhirnya nyuwun sewu. Iki mau ngomong apa dadi lonte iki mau iki? Gratis matamu, gratis. Akhirnya nyuwun sewu. Cak Nun niku telepon. "Be, neng ndi? Niki kali Guse niki lho, nembe mangan teng Malioboro. Aku pengen dolan nggonmu." Akhirnya nyuwun sewu. Gunjek niku ya cah beling. Tuku sate asu. Nggih nyuguh Cak Nun kali bojone Novia kala jengking, kala paking. Akhirnya begitu dukin daleme Gunjek, Cak Nun dahar disuguh sate asu. Rampung mangan satene entek. Gunjek takon, piye Cak, enak ra satene? Jos, enak banget. Lah iya enak, sate asu je. Napa jawabane Cak Nun? Wong iki lak ngalim, jawabane ya gampang. Bajingan. Lah ngapa Cak? Bono sate asu ki enak ta. Kula Cak kan dosa mboten ngerti. Jajal lah model wong sakniki, pateni kowe mesti ngoten iki. Soalnya ilmune kurang. Dan saya banyak cerita seperti ini. Betapa kemudian kiai-kiai NU itu hebatnya mereka mengajarkan tasamuh. Karena memang akhlaknya Rasulullah mengajarkan itu. Kula ra iso membenci ahli maksiat. Sing kula benci kelakuane ora wonge. Wong niku lak dibenci mergo eleke nyuwun sewu. Selamanya anak-anaknya Abu Jahal, Abu Lahab niku ora bakal dadi wong iman. Tapi nyatane nyuwun sewu. Anaknya Abu Lahab mlebu Islam. Jenenge sapa? Ikrimah. Anaknya Abu Jahal mlebu nyuwun sewu. Anaknya Abu Jahal, anaknya Abu Lahab niku jenenge Darok. Darok. Anake Abu Jahal jenenge Ikrimah mlebu Islam. Bahkan ketika Darok niku dielek-elek karo kanca-kancane. Alah, roh. Bapakmu ki kafir binasil Quran. Sampai jenenge bapakmu dadi jeneng surat di dalam Al-Quran.
Akhirnya Daroh niki matur karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula lara ati. Lah napa? Kanca-kanca niku ngenyek bapak kula kafir binasil Quran. Napa jawabe Kanjeng Nabi kepada para sahabat? Apakah kalian tega menyakiti anggota keluargaku di hadapanku? Maka sejak saat itu para sahabat niku toleran kali Daroh. Carane pripun? Saben-saben salat imame ngerti makmume ana Daroh, imame rawani maca surat Tabat Yada. Mergo menghormati Daroh. Jajah. Guru Habib Lutfi kok traweh ngimami jamaah. Kok sing diwaca Tabat Yada? Pasti beliau membacanya dengan siri. Kula tanglet kali Abah, bah kok siri kenapa bah? Iya le, senajan to Abu Lahab kuwi wong kafir, tapi Abu Lahab kuwi piye-piye tetep pamane Kanjeng Nabi. Rikala Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab yo melu seneng. Ini toleran yang ditunjukkan oleh ulama-ulama kita, Pak. Ora saiki kabeh wong mok salahke, mok bosok-bosokke, mok bid'ah-bid'ahke. Lah wong ngajine ra tenanan kok kaya MTA niku lah ngajine mung ning radio. Sementara radio niku ora jelas sapa sing ngomong. Sing jenenge radio niku ana swara tanpa rupa. Sangerti kula sing ana swarane tanpa ana rupane niku jenenge entut. Mila kok ngajine mung karo radio berarti gurune entut. Lah gurune entut mondoke teng pundi? Al Ma'hadus Salafiyah As-Silitiyah. Akhirnya ya kayak lagune Cak Percil kae le. Sun sembore semiki Mas Yota udan jero ana suarane ra ana wujude ento jenenge maka disinilah kemudian Al-Quran memerintahkan kepada kita fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Semangat. Oh, karo kipas-kipas sing banter ngono lho. Aku rong sarapane bengoke banter kuwi mangan delok niku. Ayo sing banter. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Sampai bantere lempere mencolot ya. Ayo. Sinten niku sinten ahli dzikir. Sinten niku al ulama. Ulama sing kados napa? Alladzina hum warasatul anbiya. Lho kan sakniki ulama beda-beda Gus. Enggih. Ora sado-ado. Ulama niku ana sing modele kaya Nabi Daud, ana sing modele kaya Nabi Sulaiman. Niki bapak karo anak, padha-padha rajane, padha-padha nabine tapi tipikalnya berbeda. Cara didelok saka ngibadahe, Daud niku luwih khusuk daripada Sulaiman. Nabi Daud niku yang salat nangis, air matanya bisa menumbuhkan rumput dan pepohonan. Mergo sampai khusuke Nabi Daud. Bahkan kalau Nabi Daud niku ndonga nyuwun sewu, siapa yang mengaminkan pohon dan hewan-hewanan? Niku ngaminke gunung, niku ngaminke dongane Nabi Daud. Mila banyak ulama-ulama NU sing modele tipe kele kaya Nabi Daud. Bar salat wiritane suwe. Tapi nyuwun sewu, soal pintere luwih pinter Sulaiman dibandingkan Daud. Maka Al-Qur'an mengatakan fa fahamnaha Sulaiman. Lah soal pinter Sulaiman niku lebih pinter, Pak. Tapi Sulaiman kelase salate niku namung mat kolamcing. Napa niku komat teko salam plencing. Mila kula sering matur tipikale wong NU itu banyak seperti Nabi Daud, tipikale wong Muhammadiyah niku kathah kaya Sulaiman. Contoh, pakai contoh. Nabi Sulaiman itu pinter. Kayak contoh nggih.
ana wong ayu tapi rodok kentir. Ya kurang saon lah. Apa ya bahasane? Mosok ya stres. Apa? Apa le? Upel. Kompel. Diperkosa karo tokoh 4 orang memperkosa tokoh ini. Nyuwun sewu, 4 tokoh ini memperkosa perempuan cantik ini. Jenenge wong kentir diperkosa ra ngerti. Begitu meteng nembe kelingan, lho kok aku meteng, oh aku tahu diperkosa. Mergo meteng kelingan diperkosa. Akhirnya matur kali Nabi Dawud. Nabi Dawud, kula meteng. Lah kok iso? Nggih, kula diperkosa. Sing merkosa awakmu sapa? Siji tukang lampu, loro tukang so, telu tukang syuting, papat MC. Tokoh yang tertuduh niki nyuwun sewu akhirnya dipanggil oleh Nabi Dawud. Apakah kalian memperkosa perempuan itu? Ngapusi wong wedok niku Tony Boster, apa kuwi waton muni ndobose banter. Becak tanpa pil waton jeplak tanpa ban becak tanpa pelek waton jeplak nang nganggo utak. Gajah dibelangoni ora sejer. Saya gede banget sih. Lang niku lak tiyang rada kentir to Nabi Dawud, masa jenengan percaya. Berarti awakmu ora perkosa? Mboten. Lah kok meteng? Lah nika sing ngeloni asune ki Mbak. Dadi 4 orang ini menuduh anjingnya perempuan itu yang menghamili perempuan ini. Akhirnya medal. Ya wis aku percaya karo awakmu. Kiai niku yen kiai khusyuk, kiai ahli ibadah niku ora tau suudon, ora duwe pemikiran sing macem-macem. Mila jenengan ketemu kiai-kiai sepuh niku lakon mikir macem-macem ra gelem. Anane mung ibadah, salat, donga, khusyuk. Ora tahu kiai-kiai sepuh niku duwe suudon mboten nate. Begitu medal saking pengadilane Nabi Dawud ketemu Nabi Sulaiman. Sing merkosa sapa? Asune ki Mbak. Nabi Sulaiman langsung ngomong, "Banding!" Nyuwun sewu. Mila kok sakniki ana calon presiden kalah banding, wis ana sejarahe. Ana peninjauan kembali niku sing mulai nggih Nabi Sulaiman. Akhirnya Nabi Sulaiman matur karo bapakne, waktu itu Nabi Sulaiman baru usia 13 tahun. Tapi pintere ra umum. Pak, apa, Man? Kula banding. Banding piye? Kula ora percaya lak bocah niki meteng sing ngeloni asune ki Mbak. Terus kepiye? Wong papat niki ajeng kula interogasi riyen. Dadi ilmu interogasi, investigasi niku kabeh ilmune Nabi Sulaiman. Kula wingi ngaji teng Bareskrim Mabes Polri kula ngomong niku. Termasuk tongkat-tongkat komando niku pertama kali sing duwe Nabi Sulaiman. Kapolda, Kapolri, Kapolda, Kapolres, Kapolsek nganggo tongkat komando niku awalnya Nabi Sulaiman. Lak teng tentara, Panglima TNI, Pangdam, Panglima Kesatuan, dan Rem, dan Ramil, kaya kula, dan Cuk Jaran niku nyuwun sewu. Niku jaran Nabi Sulaiman alaihissalam. Hancur komandan Cuk. Ngono lho Mas. Akhirnya takoni siji-siji kalian Nabi Sulaiman. Rene, interogasi satu-satu. Sopo pertama lagi? Tukang syuting sing paling cedak karo panggung, Rene. Takoni. Kowe merasa apa ora? Mboten. Lah kok kowe iki meteng. Lah iki yo berproses kali asune iki Mbak kok. Takoni asune apa? Ireng. Kok ireng. Wis nunggu dhisik. Nomor 2. MC. Oke. Kowe merkosa ra, Le? Mboten. Lah sing merkosa sapa? Asune iki Mbak. Rupane apa? Putih. Wis geseh nih. Sing pertama ngomong ireng, sing nomor 2 ngomong putih. Tukang son. Ngono ya. Kowe merkosa ora? Mboten. Sing merkosa sapa? Asune iki Mbak. Rupane apa? Kuning. Wis beda. Sing nomor 4 sami. Kowe merkosa ora? Mboten. Sing merkosa apa? Asune iki Mbak. Rupane apa? Biru. Akhirnya 4 orang ini
sama-sama mengatakan yang memperkosa anjingnya sendiri tapi rupane beda-beda. Akhirnya di tengah pengadilan Nabi Dawud, Nabi Sulaiman matur, "Pak, wong-wong niki cangkeme goroh. Dan saya memutuskan yang memperkosa perempuan ini adalah 4 orang ini." Kok awakmu ngerti man? Nggih. Karena 4 orang ini bersepakat bahwa yang memperkosa adalah anjingnya sendiri. Kamongko menurut 4 orang ini ternyata rupane asune beda-beda. Ana sing ngomong ireng, ana sing ngomong putih, ana sing ngomong kuning, ana sing ngomong biru. Berarti wong niki goroh. Soale napa? Wong wedok niku asune namung siji tok, kok rupane beda-beda. Berarti tukang syutinge goroh. Maka diputuskan 4 orang ini kemudian dihukum oleh Nabi Dawud alaihissalam. Wong papan iki ngomong napa kali Nabi Sulaiman? Walah man, aku kira ngira lak pertanyaanmu sampai kaya ngono, takon warnane asu. Dadi lah saniki kiai modele beda-beda niku ya lumrah, ana sing modele Dawud, ana sing modele Nabi Sulaiman. Napa meneh kiai niku ahli waris para nabi. Nabi niku jumlahe 124.000. Kiai niku namung ahli warise. Mergo nabi jumlahe kathah, warisane ya dhewe-dhewe. Ana kiai sing oleh warisane Nabi Sulaiman sugih, Yusuf Mansur sugih. Ana kiai sing oleh warisane Nabi Dawud suarane apik, Habib Syekh. Ana nabi sing oleh warisane Nabi Musa gagah, Habib Rizik cangkeme atos umpama. Ana kiai sing oleh warisane Nabi Ayub sabar kaya Mbah Maimun Zubair. Lak teng Lampung ana Mbah Yai Sodik mbiyen kabar. Nabi Musa niku lak teng Lampung mbiyen ana Kiai Husnan Mustafa Hufron. Gus Dur menyebutnya sebagai macan putih dari rimba Lampung. Gawagah kok. Ana kiai sing oleh warisane Nabi Isa kere banget umpamane Kiai Muarif umpamane. Ana kiai sing oleh warisane Nabi Khidir cerdas. Munculnya Nabi Khidir lu gara-gara Nabi Musa niku sombong. Ana apa wong sing luwih pinter tinimbang aku, maka oleh Allah Nabi Musa ditemukan dengan Nabi Khidir alaihissalam, dan ternyata terbukti Nabi Khidir niku luwih pinter daripada Nabi Musa. Ana kiai sing model Nabi Khidir, Cak Nun, cerdas. Lah teng Rembang ana Gus Bahak, pintere ra umum, cerdas. Ana kiai sing oleh warisan Nabi Yusuf, ganteng, Gus Miftah umpama. Kok guyumu sengak ki ngopo ibu? Kreminan delok wae ki kok. Alhamdulillah kaya ngene. Masa dia rasa beda kita karo kamu ya Caca. Caci apa dalane eleke kaya ngono sing kreminan Caci lah. Kalau ini ngomong kalau niku lagi ngaji teng Lampung, ngaji teng Palembang, itu dalane sing separo lelek. Sing separo lelek. Banget nih bulan. Niki lho Bu suka dukane wong ngaji nih. Lah kula niku umpama nuruti kula ki Mbak. Kula niku ditawari teng perusahaan dadi komisaris. Sebulan bayarnya 100 juta. Keng teng Jakarta. Tengok-tengok sebulan bayar 100 juta. Tapi nyuwun sewu pengalaman kula mesti mboten komplit. Lah kula ngaji ngoten niki nyuwun sewu pengalamane komplit. Ngaji tahu dipethuk nganggo helikopter, tahu dipethuk nganggo jet pribadi. Wingi kula teng Jakarta dipethuk nganggo Ferrari rego 16 miliar. Begitu ning Lampung dipethuk nganggo getek. Ya Allah. Dancuk. Komplit pengalamanku. Sorry, aku tak ngaji wae. Pengalamanku luwih komplit. Soale mati ki aku komplit. Ketemu wong maneka warna ngaji ning desa ning kutha ning gunung. Kula niku teng Pangkalan Bun Kalimantan Tengah niku nyuwun sewu. Dalane luwih parah saking mriki, Pak. Masuk kebon sawit sak meten iki mbletonge. Mobilnya harus double gardan, double kabin. Kalau ora ra kuat. Macem-macem. Jenenge wong ngaji niku pengalamane kathah. Ngaji sangone akeh, biasa. Ora ana hitungane kaya ning kene, biasa ngono kuwi biasa. Santai mawon. Wong golek pengalaman kok. Shallu ala Nabi Muhammad. Sloku bathok
bathoke elahe sira menyang Solo Sloku bathok ora obah yen obah medeni bocah yen obah medeni bocah yen urip ayo ibadah oh nganti rupamu kok infak majendit lo bang wong mati medeni bocah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin rupamu kaya Ghibli tahu serampung ngono mbek otak ya apa ngono jenggotmu mung telu Shallu ala Nabi Muhammad niki Jumatan kula ajeng pesen kali santri mawon nggih oke niki wau le melu ulama-ulama sing bener Ahlus Sunnah wal Jamaah niku gudange ulama-ulama sing bener jangan sampai kita terprovokasi dibentur-benturkan pesannya Habib Lutfi niku kula ngoten le hati-hati napa bah sekarang itu lagi musim kiai dibenturkan dengan kiai ulama dibenturkan dengan ulama Habib dibenturkan dengan Habib muaranya apa? Akan menghancurkan Nahdlatul Ulama. Kalau NU itu hancur, itu adalah syarat utama untuk menghancurkan negara kesatuan Republik Indonesia. Maka hati-hati dengan orang yang mengatakan ora penting NU-NU-an, sing penting Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wis salah meneh. 2 bulan yang lalu kalau ngaji teng KJRI Jeddah di Arab Saudi. Orang Arab tanya sama saya begini. Apakah Arab Saudi itu enggak ada Ahlus Sunnah? Kenapa hari ini Arab Saudi dikuasai oleh Salafi Wahabi? Jawaban kula sederhana. Dulu Arab Saudi itu sama Ahlus Sunnah dengan Indonesia. Tetapi yang membedakan adalah satu. Kenapa NU di Indonesia, Ahlus Sunnah di Indonesia bisa lestari, sementara Ahlus Sunnah wal Jamaah di Arab Saudi tidak bisa berkembang dan lestari? Yang membedakan adalah karena di Indonesia Ahlus Sunnah dikawal oleh Jam'iyah Nahdlatul Ulama, sementara di Arab Saudi Ahlus Sunnah tidak ada organisasi yang mengawalnya. Maka fungsinya NU adalah mengawal keberlangsungan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Pemahamannya ngono le. Makanya nyuwun sewu, gudange napa pondok pesantren. Ngaji yo sing tenanan ning pondok. Awakmu kudu kelingan al ilmu bila saikhin fasaikhuhu syaiton. Ilmu tanpa guru-gurune setan. Salah milih guru-gurune mbahne setan. Lah guru niku lak macam-macam. Ana guru tutur, ana guru catur, ana guru sembur, ana guru nganggur, ana guru ngawur. Kiai tutur, nuturi santri, nuturi jamaah, mulang ngaji, mulang taklim, mulang takrib, mulang hikam, kiai tutur. Ana kiai catur, sinten niku? Kiai mung dolanan politik tok. Diundang PKB serbane ijo. Diundang Golkar serbane kuning, diundang PDI serbane abang, diundang Gerindra serbane putih. Nganti malaikate mumet ndase iki kiai model apa? Kiai ngalor ngidul nggawani proposal njaluk ning caleg-caleg tok. Caleke dadi njaluk DPR. Mila nyuwun sewu DPR rusak, kiai ini rawani ngandani. Soalnya wis biasa dipakani karo DPR. Niku sing jenenge samsat. Napa niku samsat? Sama-sama bangsat. DPR bangsat mergo kakean maling duit rakyat, kiai bangsat mergo rawani ngandani DPR. Sesama jenengan ngandani politik oleh. Tapi kudu kamu yang mewarnai politik, bukan politik yang mewarnai kamu. Kudu ada perbedaan. Saniki ketoke kiai, ketoke ulama, ketoke Gus, begitu nyemplung politik, malah melu-melu bosoke politik. Ora kok kudune sing elek melu sing apik, malah sing apik melu sing elek. Ila nyuwun sewu ora usah kaget kowe. Lah DPR ki saiki do rusak. Wong dadine mergo nyogok kok. Padahal ar-rasi wal murtasi finar, sing nyogok karo sing disogok padha-padha ning neraka. Ibu, jenengan milih ndi? Nyogok apa disogok? Lah saiki makane nyogok. Begitu ngagem yo nyuwun piye carane mbalekke sogokan. Begitu DPR niku dilantik jenengan tak kandhani. SK-ne iki langsung dilebokke bank. Golek utangan ning bank, nggih mbayar utange wingi rikala pencalekan. Mila biasane anggota DPR niku begitu gajian gajine wis entek mergo nggih mbayar bank. Supaya iso mangan ngandalke kunjungan kerja. Kunjungan kerja ora cukup, akhirnya dong golek proyek. Mila muncullah istilah dana aspirasi macem-macem. Kunjungan kerja golek duit niku mending akhirnya proyek macem-macem. Supaya APBD yang diajukan oleh bupati wali kota disetujui, kudu nyogok DPR. Mila kula matur wong Indonesia niki sesuk mayoritas mlebu surga termasuk anggota DPR. Tepuk tangan anggota DPR. Akhirnya Kiai Mu'arif protes karo malaikat. Malaikat, niku DPR koruptor. Napa mlebu surga? Napa jawabane malaikat? Pak Kiai Mu'arif jenengan sing sabar. DPR niku mlebu surga hanya kunjungan kerja. Jenenge kunjungan kerja niku suwe napa mboten? Mboten, nyuk balik neraka meneh. Lha kula wingi mejang DPR teng Jakarta kula ngomong. Ana DPR teko nggen kula. Napa Gus? Takon kali kula. Hebat ndi polisi karo DPR niku Gus? Ya hebat DPR kok. Oh, polisi iki iso dadi panglima, iso dadi Kapolri. Kuwi dipilih karo DPR kok. Ya ampun DPR. Panglima TNI kali DPR, hebat DPR. Panglima TNI iso dipilih dari panglima, dipilih kali Komisi 1 lho. DPR. Presiden kali DPR, DPR. Jokowi Prabowo iso nyalon presiden dicalonke karo partai-partai sing duwe anggota DPR. Takon meneh kok. Lak Kanjeng Nabi karo DPR hebat pundi Gus? Mumet ndasku ya kok. Akhirnya kula jawab, hebat DPR. Kok ngoten Gus? Ha, Kanjeng Nabi wedi karo Gusti Allah. DPR saiki belas ra wedi Gusti Allah aku. Niki DPR teko asu iki kiyaine iki. Jenenge DPR, Pak.
iki salah mangkat pengajian ya aku iki. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya wis lah. Amanah rakyat ki dijaga nggih. Wong kula yakin kok gajine DPR niku DPR mboten macam-macam plus kunjungan kerja turah. Nggih urip niku turah. Sing dadi persoalan niku nuwun sewu, DPR saniku kata sing kirmasu. Napa niku kirmasu? Kere macak sugih. Kudune awakmu ki nyuwun sewu sumaker, sugih macak kere. Ora kirmasu. Guayane begitu dilantik langsung kredit Fortuner. Halah. Sok gaya, bro. Biasa-biasa aja keles. Kamu udah bergerak ya dalam protes nih. DPR itu wakili rakyat. Milo rakyat pengen sugih diwakili karo DPR. Rakyat pengen duwe mobil apik diwakili karo DPR. Jalan-jalan ke luar negeri diwakili karo DPR. Nyemplung neraka diwakili karo kalau iki ketemu DPR teng Jakarta kula matur, Pak. Lah mosok didik-didik jing britake mung korupsi tok. Kewan sing mangan tanduran ning sawah jenenge napa? Bajing. Tapi kewan sing mangan duwite rakyat teng gedung DPR jenenge bajingan. Aku Shallu ala Nabi Muhammad. Kudang ulama Ahlussunnah wal Jamaah ning pondok pesantren. Maka tingkatkanlah para santri takdimmu kepada guru-gurumu. Kula niku sakniki iso ngaji ngalor ngidul mergo mboten kula ora kok mergo kula ngalim. Aku mbiyen kuwi ning pondok, kancaku do belajar kitab, aku kon ngurusi kandang karo kiaiku. Istilahnya tabarukan. Ngalap berkah. Saiki awakmu ketemu kiai malah barukan apa? Kiai barokah selfie. Halah. Selfie nganggo barokah-barokahan. Kanca kula ngaji taklim isu-isu ta'allam wa innal ilma zainun li ahli wa fadrun wa unwanun li kulil mahamidi. Kula ning kandang makani pitik. Awan-awan santri liyane ngaji bidayah man isdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi ila bu'dan. Kula makani pitik. Bengi sing lali sing liya ngaji hikam. Ijtihaduka fi ma duminalaka wa taksiruka fi ma tuliba minka. Dalilun alang timasil basirati minka. Kula keng nglayani tamune kiai. Tapi kiai kula kondo, kowe ora usah melu ngaji, lesuk bakale lak wayahe iso ngaji, insyaallah iso ngaji. Begitu kula teng Jogja ditelepon kali kiai kula, "Le kowe ngaji hikam." Sing kula ora tau diajari ngaji kali kiai kula babakan kitab hikam, kula iso ngaji hikam. Kuncine ning ndi? Takdiman wa ikroman santri marang kiai. Saniki napa? Kathah santri pinter tapi ilmune ora manfaat, ora kanggo. Soale kurang takdime karo kiai. He santri, rungokno kupingmu. Tantu ngaji sok muga-muga dadi kiai kabeh. Bojomu ayu. Rondo anak telu. Nyantri yang nggak usah punya obsesi yang masing-masing. Kowe ngopo mondok? Mergo kewajiban. Kewajiban apa? Minal mahdi ilal lahdi. Wong tua nggih sakmono uga. Begitu jenengan niku nitipke anake teng pondok, orientasimu cuma satu. Ini kewajiban saya sebagai orang tua. Ora usah duwe penyuwunan sing macem-macem. Wong tua niku kewajibane mondokke anak. Guru niku kewajibane mulang, anak niku kewajibane belajar. Soal sesuk anak dadi napa niku mboten tanggung jawabe wong tua. Mboten urusane guru, mboten urusane anak. Mondok-mondok wae, kuliah-kuliah wae. Kan kadang-kadang wong tua niku kurang ajar. Anak cilik digedhekke, goblok dipinterke kuliah nganti perguruan tinggi. Begitu rampung mondok, rampung kuliah, wong tua ngomong napa? Gek ndelalah anake nganggur. Wong tua mulai ngomong, "Walah le, kowe iki goblok tak pinterke, cilik tak gedhekke, rampung kuliah, rampung mondok kok kowe nganggur." Gek kapan kowe balas budi karo wong tuamu? Niki wong tua please deh. Jenengan iki wong tua apa rentenir? Lah kula dadi anak kula jawab, "Napa jenengan njaluk balas budi kalih kula? Wong kula mbiyen yo ora njaluk dilairke kok. Wong mbiyen jenengan gawe karo bapak, aku yo ora ngrasake kepenak kok." Strese anak mondok karo anak kuliah itu ya jeneng lampung biasane wis keweden. Mergo dituntut balas budi kepada orang tuane. Niku salah.
Wong tua niku ora oleh njaluk macam-macam karo anak, anak kudu pengertian karo wong tua. Wong Kanjeng Nabi dawuh amaroni Rabbi Allah as'alamin ahadin sayan. Ora oleh njaluk kali sinten kemawon, termasuk konteks wong tua njaluk karo anak. Wong kewajibanmu didik anak kok. Yang menjadi persoalan sakniki napa, Pak? Wong tua niku ra pede lak nglebokke anake teng pondok. Lah anake kuliah perguruan tinggi, bangga. Anakmu neng di Unsri, Universitas Sriwijaya. Anakmu neng di UGM, untune gede tur maju, bangga nih kok. Tapi lah anaknya takoni, anaknya teng pundi Bu? Mondok. Ra pede belas kan. Anaknya dilebokke sekolah teng pundi-pundi ra trimpa, ora ketompo, nembe marang ning pondok. Pak Kiai Arif, anak kula teng pundi-pundi mboten ketompo. Kula pondoke nggih. Lah kurang ngajar to niku. Suwe-suwe pondok dianggap tempat pembuangan akhir. Ning sekolah umum ra ketompo, nembe dipondokke. Mila wong tua niku kadang-kadang ra pede lah anake teng pondok. Lah duwe anak wedok, duwe calon bojo polisi. Bangga. Mantumu sapa? Polisi. Matane mendelik. Mantumu sapa? Mbah Mudin. Belas ora bangga. Awakmu ora ngerti kok polisi niku penting, Mbah Mudin luwih penting. Polisi mati sing bungkus sapa? Dan Mbah Mudin mati bungkus dhewe. Anakmu nek mondok. Kakak. So dadi apa? Mudin. Ngono kok. Apa pekerjaane? Bungkus jenazah. Iso mbok modar tak bungkus saiki ngono le. Aku ora trimo lak santri niku dilecehkan. Kadang-kadang orang tua nyantri nih Darussalam soal aku dadi apa? Awakmu radong. Man aslaha akhiratahu fa aslahallahu dunyahu. Barang siapa membaikkan akhiratnya, maka Allah akan membaikkan dunianya. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Arepe ngopo kowe? Apa awakmu rumangsane lah anake kuliah ki mesti oleh pekerjaan sesuai dengan ijazahnya? Sapa sing jamin? Anakmu kuliah ning fakultas hukum, mulih ning desa iki, arep ngukumi apa? Apa ana jaminan sekolah ning fakultas hukum mulih dadi jaksa? Ora ana le. Begitu mulih ning aku ning desa kaya ngene sarjana hukum, arep ngukumi apa? Paling pasale payu pas bodo tok. Dolan ngene tanggane nglencer disuguh kongguan biskuit isine rengginan. Pasale metu melanggar KUHP pasal 378 penipuan. Apa rumangsane dadi dokter ki mesti lakon sugih? Pak nyuwun sewu tak takon, dokter niku begitu praktek rampung kuliah gajine pinten? Gaji dokter niku namung 2,5 juta, kalah karo petani sawit. 2,5 juta. Ngono wong tua lan nyokolake anake teng dokter biayane mlebu 500 juta. Dol ke sawah, dol ke omah dilakoni. Mlebokke anak ning pondok, gretongan Cin, gretongan. Ngono utang SPP. Sampai kiai ini kirim surat, le suratnya kena bapakmu, Pak Fatka Baya Fatka Yaro Fatka Ro Bayaro. Ngono jadi jawab kalau wali muridnya sot fatka sobak fatka barok fatka ro sobaro. Akhirnya Kiai Arif jengkel, nyoh suratnya kena bapak memeneh apa isine mim fatka mata fatka tamim domamu. Lebih membanggakan daripada di sekolah umum. Gak ada jaminan orang itu kuliah mendapatkan pekerjaan sesuai dengan ijazahnya. Ono jaminan Pak? Ora ono. Berarti rasa kuliah Gus, kuliah. Tapi ilmu agamamu harus menjadi basic yang bagus. Cah Darussalam pengen kuliah ning Yogya, ora usah ngekos. Mang mondok ke nggen kula gratis. Dipakani Gus, tak pakani. Tanggoku duwe asu tak pakani. Mondoke ning kene kuliah ning UGM, ora usah ngekos mondoke ngene Gus Miftah pakani. Ngoten le. Kowe lah kuliahmu apik, didukung dengan ilmu agama sing apik dadi wong kowe. Saiki kuliah tok tanpa mondok, halah ora ono hasile. Aku ki duwe kanca kuliah ning geologi, kuliah ning teknologi nuklir UGM. Teknologi nuklir. Sakniki dadi napa? Tukang gawe mercon.
Lah mau gawe mercon ngapa dadak kuliah teknologi nuklir. Darussalamnya pinter, kiai ini mami, santrine dor. Pokoknya kula ora trimo santri niku dunia. Kula emosi pokoke. Aku mau ngomong apa? Wong nembe emosi kok. Banggale, kowe metu saka Darussalam merasa kuliah ra apa-apa. Dina Jumat wancine khotbah, ndelok khotib ra teko. Iso khotbah le, saged alumni Darussalam. Oh, payu ilmumu. Ana wong mati Mbah Mudine ra iso bungkus le, saged mbok jenengan sekalian. Ra apa-apa le. Kowe ora duwe duit belas, ora duwe beras, ora iso masak. Santai wae kowe wong anu. Ora duwe duit, ora duwe beras, ndelah tanggamu mati, mangan le. Tanggane bojo kula niku kuliah nang geologi tambangan. Kudune kerja jenengan kerja di mana? Tukang kuras WC. Nganti montore kuwi lho ditulisi, silitmu adalah rezekiku. Ngono. Bangga dari santri. Mondok itu keren. Rezekine anak jenengan niku pun ditakdir kali Gusti Allah. Ora usah meragukan rezekine anakmu. Asyaku fir rizki, asyaku fir razik. Orang yang meragukan rizkinya berarti meragukan sang pemberi rizki. Awakmu ngerti entung? Ngertas entung? Apa hubungannya kalau rizki? Ya ora ono. Entung niku dibungkus godhong gedang. Ora tahu obah, ora tahu macul. Begitu dibuka lemu, ora ono entung kuru. Ora ono entung setruk niku ora. Berarti apa? Rezekine entung niku dijamin karo Allah. Apa meneh aku iso obah ngalar ngidul? Apa kowe kalah karo cecake? Cecake ate ndelok kamu goyah. Kowe duwe sikil loro tangan loro duwe ndas gundul. Cecake rezekine mau ngenteni nyamuk liwat begitu nyamuk. Cecake malah duduk. Persis matamu persis. Masa kowe kalah karo cecak? Menuju malah santri kita Mbak, apa boleh? Cacak nek kok kelone pun matamu aku. Kok dadak takon cacak kelone mriki. Jawab cacake kelone sing penting ora mlumah, lamun mlumah tiba. Mulai jenengan delok cacak tiba berarti cacak nembe kelon. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Santri kudu yakin. Apa to le sing ra dikabulke karo Gusti Allah? Ana wong ndonga, ya Allah, kula pengin. Apa? Kula pengin kipas-kipas mawon angsal duit. Kabul kok. Dadi napa? Bakul sate. Ya Allah, kula pengin ngobahke sikil ning omah dadi duit. Kabul. Tukang jahit. Ya Allah, kula pengen wong sugih nika manut kali kula. Kabul. Tukang parkir. Mbah mobil Alphard, Pajero, Fortuner diatur tukang parkir mesti manut. Ora ngapa kowe. Ngeyel ya tabrak sisan kok ngopo. Ana sing ndonga, ya Allah kula pengen tenang mawon angsal duit. Kabul. Dadi apa? Tukang tunggu WC. 2000. Apa? Ngono ora percaya. Ingat, idza sadaqal asmu wa duhas sabil. Where there is will, there are ways. Di mana ada kemauan, di situ ada banyak jalan. Maka jangan pernah meragukan santri. Santri itu insya Allah serba bisa. Insya Allah akhiratnya terjaga, dunianya terjaga. Amin Allahumma amin. Bon jam 1:30 pengajian pun rampung. Alhamdulillah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Ihdinas siratal mustaqim. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.